Modali ramang oke sak juta wae berubah kisah sak kumplite ngene nek nulungi kanca eman ditmu sing mawal-mawal arek apa hit ditmu ki arek apa turahane nek turah ya tak gawe sawah. apa turahane nggih nyukrahi anak iki lho Ya wis turah, turah ya ngono turah alhamdulillah. Alhamdulillah udah ngono turahe. Alhamdulillah. Oh alah. Dengar iso nyebut nih alhamdulillah. Biasane ora sing nek nyebut ora ane alhamdulillah. Empe. Ayo. Kelingan arep kempong. Ya wis tobat. Oke.